Kan aku pengen mesti badi dunia akhirat tak ijazahi nak gelem. Gelem. Gelem ya? Turun. Dewe bapak-bapak kula, Kiai Nur Salim. Kan aku pengen semaan niku gak adol Quran. Kuwi sregep deres. Sregep deres dadi ngono nak diundang wong minangka genti tempat deres. Lha ora tau deres bareng dibayari 200.000 terus deres sedina. Berarti deresem krono order apa krono deres? Enggak iki orang nyek niat cerita. Lah tapi nak kowe deres terus pangeran mo. Oh Hamdani wingi deres ning pondok damaran, saiki deres ning kaji sapa? Kan ngono tok. Pindah nggon apa? Tapi ora tau deres bareng di order kok. Lah krono apa? Li ayi saen. Ya li saen azim. Mulane aku ngaji ngene iki seneng. Aku ngaji paling seneng ngaji ngene iki. Takoki santriku, bar subuh ngaji, bar dhuwur ngaji, bar nyisa. Dadi nak kapan-kapan diundang wong, tapi ngundang aku haram lho ya. Nak gak pernah 10 haram. Haram gede. Ya. Iku kan terus pangeran bahak iku ngaji bendinane ya. Cuma pindah nggon. Lah ki kiai ra tau ngaji, bar ngono kaji suga sing ngekek iso nadzim terus. Ngaji yo konangan le dul. Malaikat ora goblok yo konangan.